wilayah Kali Kulon. Kanggo Mamplai Nok Cika Nak Rizki ngumpetaken rasa sedih beli bisa dibebodo arane nempel ning ati sing paling jero. Mimi Ayu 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 Najan kudu bisa lepasaken cinta Mimi Ayu wong sing tedengen wis gawe ati jarang yang punya piajaran yang punya piajaran wong rasa Mimi Ayu Mimi siapa ini Nok Lui Nok Mimi Durisem Nok Lui Nok Lui Mimi Dubison Nok Lui Nok oh sing duwe Dubison sing duwe Dubison Mimi sing duwe Dubison sing duwe Dubison sing duwe Dubison Mimi Ayu Mimi Ayu sing duwe asik Yayu Ririn sing ana ning Hongkong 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 Yayu Mimi Epiti wong ipik kita sing ngembung fotone Mimi Epiti wong ipik Mama Opik Mama Opik sing diambung oh sing duwe Jakarta Mama Opik sing duwe Jakarta Mimi Opik rasok sing duwe Jakarta Mimi Opik sing duwe Jakarta Mimi Opik Atedi sing duwe Jakarta Mimi Opik Atedi Mimi Opik sing duwe Jakarta puja-puja Mimi Ayu Mimi Ayu Mimi Ayu Mimi Ayu Mimi arene jejer loroan Mimi Ayu wong sejen sing ditulis ning undangan Siapa, apa mani apa ngajaran kok ngajaran ono Kluwi ono Kluwi no Kluwi no Kluwi no Kluwi bisa Mimi Andi Mimi Andi Mimi Andi bos Jalan Putih sing paling jero Mimi Ayu Mimi Ayu Mimi Ayu Mimi Ayu Mimi Ayu siapa sih Ayu Yayu Ririn sing di Hongkong Yayu Ririn Mimi sing Andi duwe Hongkong Yayu Ririn Rizki sing duwe Hongkong wong Yayu Ririn sing duwe Bundane Albi Yayu Ririn Tangga bundane Albi Hongkong